dianggep kowe mabur slamet saka Dewi Kuning. Godha kekuwatane ngedap-edapi. Iki tak ungkulake ning ngakosa ora tiba saka Dirgantara Jodundang Setyaki garingan. Iso ngeleng ambles bumi apa dianggep Godha Wesi Kuning ora iso ngetokke kowe saka njero bumi iki tak tutukke lemah tancepke ning lemah ora panas bumi aja Dundang Setyaki aduh mati aku kok togok aku mati tenan kok aku tulung ana kok aku bisa anteng mboten nek mboten anteng konangan Setyaki pun gawa Godha Wesi Kuning halo Godha ngedap-edapi aku weruh wae awakku ndrodhok panas aku mambal Dirgantara Godha diungkulke ning dhuwur aku kaya disedot awakku ambles bumine panas kok mati aku tulung ana nggih niki pun aman lho wis aman piye iki nanti niki teng Jugangan ning Jugangan piye waton slamet nek mboten delik sampeyan kalih kula kalih bilung modar senjake pun ngonten nika nesu tenan aduh ampun nyuwara ndak konangan iya kok bilung nanti bilung litah klidih ket wae pun kajenge modar mbok ben asem aku ditinggal to bak agak kae kaya suarane bilung kae nung goleki wonge wis ra kanca iki mangkat bareng kok ninggal bak di sini lamit paiduan sirahe kakang ning nggo ancik-ancik jugangane jero e bilunge nggih wah gayeng iki kok ana ratu kok ungkep-ungkep ning jugangan wen waton slamet sencaki nggo Godha Wesi Kuning kowe kuat nadahi Godha Wesi Kuning meguru 20 taun karo kowe Ratu Gustiku lagi weruh Godha Wesi waduh ora seru-seru oh iya Dik ati Godha Wesi Kuning dungkulke iki tiba Godha Wesi Kuning cancepke bumi iki modar ayo pripun kalah aku lho nggih kandhani kok ngeyel ora meneng aja kanku nek nganti do goleki apa dikira wis digdaya taman Godha Wesi Kuning pecah sirahmu josro-sero sencaki liwat oh ya iso lap ilang ngono nendi to ya wah gere ketemu tak oklek-oklek kabeh menungsane sapa lho Udawa oh Kakang Udawa wonten dawuh apa weruh glibete mboten niku goleki mesti ora adoh saka kene ketemu dijur-jur ketoke kowe nggawa kanca mau nggih kalih sing siji cangkeme ambone ra jamak-jamak sing siji ndase brondol aduh konangan negok ya
wis disabar-sabarke. Kabeh telune pateni kabeh. Iya. Janjake. Iya. Aja seru-seru. Kowe tak tonya lho, Gak. Apa? Aku ki ora ngentut. Serune kaya ngono kok. Kudu aku, kowe. Aku ya ora. Ambek sumpah demi Allah aku ya ora. Njaluk ngapura kok aku kok. Oh. Malah ratune. Mula kok mak niut ngono. Kakang Udawa, wonten dawuh kaya ana swara. Goleki. Seron kowe keseron kowe. Sapa? Sencaki meneh. Udawa. Sencaki bali meneh. Udawa mandeg lho, mandeg. Wis bablas wonge wisan. Ngopo lho? Udawa ya asem kok. Ngopo? Nyecep tegesan ning ndasku kowe. Mongko rokoke kretek e. Boroke muni mak kritik-kritik. Ayo ndasmu kaya abak asbak kok. Wah, jan gosong e padake ra. Ora seru-seru ndak konangan. Kaya ana swara. Patosi. Apa lho? Sencaki. Udawa. Sencaki bali meneh. Udawa bali meneh. Kresna. Sapa? Kresna. Mosok Kresna melu goleki. Kresna ki ireng to? Saka ngisor tak matke ireng e. Apa iki? Kowe do ngomongi kok. Aku ki apal lho kulit-kulitane ki apal. Ora seru-seru. Oh iya lah. Kulit-kulitane kasap-kasap piye? Mbok dimatke meneh. Tak matke tandangan ora percaya. Ada. Kresna. Lho, irenge kaya ngono. Apa? Kresna kok ngerantapi ya. Mbok coba. Oh, asem e. Sapa? Ika. Klikah-kliki arep mangkat campur sari kok. Liwat peperangan. Ayo mbok. Ayo ora ngerti kok ya. Kok piye iki kok? Oh, Nendaratur kula wangsul mawon mboten satumut perkara nika. Bangane sampeyan sirna margalayu liwat endi? Liwat wana mawon nglayam wana. Kawusa nedheng lumampah Nanagandaka sampun nalika semanten ing mapan wonten ing Kadipaten Permalang ya ing Kadipaten Glagah Tinulu
Raden Brojo Dento miwah ingkang rayi Raden Brojo Musti nembe sak pejagong nampi sawanipun ingkang rayi nenggih Sangkala Bendana sawetawis miyos sak pejagong dupi mulan sawanipun ingkang rayi kekalih sigra ngruk mengdaya Raden Brojo Dento kumangono jering pangandika Sang Adipati Brojo Dento inggih dereng kababaring lisan. Mangungkung kanduhan remang lerleno tanpa kanin yen tan uso hamanggo sang Dyah Utama Nalindra Muda Adikku diadiku Brojo Musti ana dawuh apa Kakang jumbuh kalan rupuh sing wis tau tak kandhakake marang sira Yayi ngengingi babagan Gatotkaca nggone bakal kajumenengake nata negoring Pringgondani Yayi pun Kakang kepengin ngambali marang aturira Yayi Brojo Musti munggo kepiye rasa pangrasamu lamun negara Pringgondani dilungguhi dening anakku si Gatotkaca. Ladal Kakang. Apa yen dadi rantamaning atiku tanpa beda kelawan kapa ing sedak aturake marang Kakang Brajadenta. Aku lan Kakang Brajadenta wis mathuk lan wis sarujuk. Kaya apa sing wis mbok ngendikake sekawit yo yen pancen kaya mengkono tegese ora mung pun Kakang tok ingkang ora sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani Jadyoga ora nayugyani lamun Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani dene dasarku sepisan Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi lajer tinemu wedok anak Prabu Trembuka ingkang ora duwe hak warisan tumraping negaring Pringgondani luwih-luwih
jumenengake si Gatotkaca padha karo Kakang Mbok kuwi nerak pacak nerajang perbatang angka loro. Kakang Mbok Arimbi ora menggalihake kadang-kadange Kadang Braja putrane Sawarga Prabu Trembaka ning sing diugung mung mulyane awake dhewe. Kanthi cara mengkono rasaku ora nrimakake dene Kakang Mbok Ayu Arimbi ngudi marang kamulyaning pribadi ning lali karo kamulyaning kulawarga. Yen to negara Pringgondani dilungguhi Gatotkaca tanwurunga aku lan kowe Brajamusti mesti bakal kudu sumingkir saka laladan Pringgondani. Kanthi kaya mengkono Kakang Mbok Ayu Arimbi ateges mentala karo uripku lan karo uripe adikku Brajamusti. Mula Gatotkaca cilik kudu lengser, loro kudu musna saka lumahing bumi kareping langit Brajamusti. Kagatri sangka pirang-uri nangkul kinempet kampet dosang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Si Kang Kajurunge aku tak matur kesayi Kakang Brajajedha, yen ana luputku aku nyuwun pangapura ya Kang. Kala Bendana piye? Bareng aku ngerti rembugane Kakang Brajajedha karo Kakang Brajamusti, iki mau jebule reke kepengin ora nyarujuki Kakang Mbok Ayu Arimbi gone nglungguhke si Gatotkaca. Yo, kanthi dasar sing wis tak rungokake mau. Yo, pancen bener. Ora tak tedeng aling-alingi. Ora aling-aling tedeng nanging kabeh mau pancen nyata kepara ngono sing tak karepake. Sik, Kang. Sampeyan kelingan ora jawane lakon patine Kakang Arimba. Duk nalika semana Kakang Brajajedha karo Kakang Brajamusti wis pasrah negara Pringgondani marang Kakang Mbok Ayu Arimbi karo Kakang Bratasena. Nalika semana Kakang Mbok Ayu Arimbi karepe ora gelem napa ning gandeng mbok peksa ya terus ditampa. Mula Pringgondani wis ora ana panguwasane Kakang Brajajedha, wis ora ana panguwasane Kakang Brajamusti. Nek wis ana panguwasane Kakang Mbok Ayu Arimbi, mula Purbawasesa negara Pringgondani iki gumantung marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah nek Kakang Mbok Ayu Arimbi arep nglungguhke Gatotkaca ning negara Pringgondani kuwi wis betul, wis bener. Ora luput, ora kleru. Aku ki mek kepara dadi bocah sing cilik dhewe kepengin jejegake katetremane Kadang Braja, aja padha becak sirah, aja padha regejegan. Ming merga kamukten sing ora sepiruwa mengko ndak saru diruwake wong kana-kana. Turasing Prabu Trembaka sing wis swarga, anak-anake do rebut kamukten kuwi jenenge rak sayu to, Kang. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ana rasa sing kaya mengkono kuwi. Ayo tak kanthi manjing ning negara Pringgondani, nekseni Gatotkaca ning dadi ratu ning Pringgondani. Wis kuwi rampung. Ora usah dadak werna-werna. Nek sampeyan gegeki bab perkara Brana Picis pangkat derajat negara Pringgondani, walah Kang, sing jeneng derajat pangkat ki ora digawa mati. Derajat pangkat bojo donya iki wis sampiran. Mula aja banget-banget nggonmu mbelani mengko ndak malah ora kepenyak uripmu. Ayo, dina iki sing sabar atine nyengkuyung Gatotkaca, ngono wae cukup. Kala Bendana. Apa? Kowe karo aku tuwa Brajadenta. Pintra Jara Langit ora menang karo Brajadenta. Ora usah dadak nuturi, aja mulang kaya guru, mejang kaya pendhita. Apa sing bakal tak lakoni iki wis tak antepi karo kakangmu Brajamusti. Sapa wae Kadang Braja sing ora mathuk, ora rujuk karo penemune Brajadenta. Yen perlu ora tak anggep sedulur. Klebu kowe Kala Bendana yen arep dilatih tungkake mbakyumu aja mapan ning Permalang. Oh, ya wis, jaluk pamit Kang ngono.
singkirke ming dadi kelilip. Ya Kakang Brajadenta kersamu piye? Braja Musti. Tiling-tilingno paningalmu ana leladan Pringgondani. Aku njaluk karo kowe budhal saiki. Boyongen Gatotkaca tekan ngarepe Brajadenta. Bocah mau tak tandinge. Yen isih duwe karep dadi ratu ning Pringgondani, aja kelakon dosa. Nadyan kuwi anake arep tak gecek dhewe nang kene. Yo, njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Braja Musti. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pradenta wisanggeni maya Wisnu pradenta ang piye Dimas? Kowe karo aku duwe kewajiban nunggu Kakang Gatot. Iya. Mbuh, apa sebabe Kakang Garukaca iki arep didadekke ratu kok malah ora metu saka kasatriyan. Mbok menawa pancen didhawuhi karo para Pandhawa mesu budi tapa brata supaya entuk kanugrahaning dewa kuat nggone bakal nampa kanugrahan negara ing Pringgondani. Sajahe ngono Dimas. Ya mengko karo aku aja nganti lena ing kamprayitnan. Ya. Sebab mbok menawa ningking maraja saka sela selaning garu ana payu-payu ingkang bakal gawe rusaking negara Pringgondani utamane Kakang Gatot iki dadi tanggung jawabmu, dadi tanggung jawabku. Iya. Kejaba saka kuwi awak dhewe ning jabaning kasatriyan iki ya gilok mangsa tilik Kakang Gatotkaca. Merga papan kene ditinggal suwe-suwe rasaku kok ora penak. Atiku kok kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutupi ning Balumbang karepe Dimas Antasena. Ya Kang ditiliki sedhela Kakang Gatotkaca mbok menawa ana apa-apa mengko ndamel awake dhewe dicucuk. Ya, aku manut karo Dimas Antasena. Ayo Kang. Meger datan mubah, datan musik. Nganti kaya pratima kencana murup, dadane mblerengi ingkang samya ningali.
nenggih saturing pringgondani Raden Gatotkaca anggenipun nembe mesu budi alampah priyatos madyaning telenging kasatyaning pringgondani. Mulat Sang Brajamusti ngawuninganing Kang putra nedeng tapa brata datan saranta ing manah. Sigra den saoden kanthi ngambah dirgantara kagiat nenggih Raden Antasena wah Raden Antarja. Tak rasani Kang. Kowe karo aku tenguk-tenguk nang ngarepan jaga marang Kakang Gatotkaca. Lah, tinemune untung wae aku weruh klebate wong sing nyolong karo Kakang Gatotkaca. Sapa Dimas aku kurang permono. Ora pangling kok kalamal kae Paman Brajamusti sing nggawa Kakang Gatotkaca. Lah, arep ana lelakon apa iki matur karo Kanjeng Ibu Arimbi lelakon ing Pringgondani. Hayo Dimas tak derake. Katiyuping angin sumyasaraning karengyan samirana mawur kulawan riris lumrang gandaning puspita karengwan putyanira sang Jawa rombreng
lir swaraning madu pronto manungsung sarinding kembang iler tandure sing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita omong Sanghyang Pratangga Pati jemdul saking Brangwetan kalingame go sarta gunung-gunung parandene Bisma bawani jagat raya duwi tatasing kamandyan dewasane ana wau kawuh sawancine wis ngance goro-goro Sukra mangkara tumpak mendo Dete kalapa sumawar cita angkara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tricatur panca Satsapta Hastana wadasa
alure lakone kudu rempek kaya ngono dadine nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah bilih tabuh kalih Petruk nembe saged medal. Biasanipun kula menika maning mboten setengah kali menika sampun medal. Kadang kala jam 3:30 menika sampun medal supados benjing-enjing menika ngripun ngrampungaken cerita menika mboten kok oyak-oyakan. Ning gandeng kahanane kaya ngene ya wis. Jam 2 metu mengko jam 3 mlebu lajeng salajengipun ngrampungke lakon. Matur sembah nuwun dhateng pepundhen-pepundhen kula Bapak Dukuh 1, Bapak Dukuh 2, Siluk 1, Siluk 2. Anggenipun dalu menika ngawontenaken tasakuran inggih menika merti dusun. Matur sembah nuwun. Mboten wonten atur ingkang wajib kula aturaken kejawi namung monggo sami-sami nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti Mahanasa. Nguncupaken asta puji syukur ngersaning Gusti dene sampun kelampahan merti dusun lan menapa ing dipun pikajenganipun bapak-bapak pinisepuh sesepuh mitra kawruh sing lenggah wonten ing Siluk 1 dan 2 saged nampi barokah saking Gusti Karya Jagat. Menapa ingin dipun kajengaken saged dipun udaneni dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Amin. Menika saged kula aturaken. Matur suwun, matur suwun. Seneng ben lalu menika wah kanca-kanca le nabuh ya ora kaya adat sabene dan keras. Garis keras. Warga laras garis keras. Anggere ngono. Ayo tenaga-tenaga nom mboten nama mokal menawi kanca-kanca kula menika menawi tur dasare sesuk bengi ya prei sewengi. Mula tenagane do dientek-entekke. Jan pokoke. Ya luar biasa. Libur semalam terus lanjut lagi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula nek prei sewengi ya digunakake dienggo ngaso rada teng klithih. Tenagane iki disimpen. Kaya kula menika nek kesempatan ana prei sewengi ngono golek nggon sing sepo, sepi, sepen. Ora keganggu dening menungsa. Turu sak tutuke engko tangi madang sak warke turu meneh dienggo nyaur le melek kados ngaten menika. Matur suwun. Ning nong kene ra tak sengkut ndak mengelak bablas wektune. Sinden-sinden ya wah jan. Si padha melek kabeh. Nek ra tak tembangke ndak do kaya bengi iki alhamdulillah angine ra pateka gedhe. Mau bengi jan wah ana sing aku iki tekan omah terus ngentut wae. Ora leren-leren masuk angin masuk dalam tubuh terus keluar. Kedap tasma aku nyawang selendang biru. Kula nyuwun sumantenipun Mbak Orisa Widyasari. Neno. Ya monggo, Nak, ayo. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Kaya pejuang memang. Mong enaki ati. Ya, wis nganu guys, mulai metu janakane wis mulai metu. Naratakan batin
Ya, kanca-kanca, ya. Slendang biru. Monggo dipun dawaken srepeg, Mbak Orisa. Tetep ana janjimu slendang biong. Nong nong ning nong. Ayo. Ya. Ayo. Tetap ana janjimu selendang biru. Oh. Semaput aku lek kuwatir iku. Ha iya. Bareng gamelane sesek kok gobek-gobek. Sapa iku? Ora usah tak kandhani kowe weruh mripat mesti weruh. Ha iya. Iki acara apa, Truk? Tinimbalan para panitia-panitia utamanipun Bapak Dukuh, Siluk 1, Siluk 2, nganake merti dusun, Reng. Alhamdulillah. Iya. Ya muga-muga kowe ora kundu ngersani Gusti, muga-muga apa dikersake dening para bapak-bapak sak paripurnane ngadani merti dusun iki bisa kasembatan ya, Tong. Iya. Tanduran-tanduran ya apik kabeh. Ora ana ama. Heeh. Saengga iso panen tumpuk mati tikel-tikel. Ya pancen bener. Ya to, Kang. Aku ya melu ndedonga sauraran ya muga-muga ora kejaba tetandurane sing apik-apik ya. Gemari paloh jinawi. Ya. Masyarakate ayem tentrem. Heeh. Nering sambikala. Manunggal tetunggalan gedhekake nggone pasduluran lan katentreman yatra. Amin sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Sak pungkur awake dhewe muga-muga tansah pinayung ana ing barokahing Gusti. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Semono uga kowe karo aku ya nyuwun donganing para sesepuh kene nggone tansah nguri-uri karo kabudayan pinaringana gangsal. Amin. Nering sambikala, sing penting sehat. Ha iya. Wong sehat ki penting banget, Lho. Lebih penting dari apapun. Iya. Nyepeleke kesehatan nek nganti kena penyakit, wah ragate ora umum saiki. Iya. Monggo penyakit saiki aneh-aneh wis jajali. Ora kaya mbiyen ya, Wer. Ah iya. Mbiyen ki arep gobek-gobek kae mung dianggep masuk angin duduk. Ha iya. Monggo tanpa nggawa kursi. Ha iya. Ayo bener ya. Keroki mari. Ning saiki penyakit ki mundhak. Teknologine penyakite ya mundhak akeh. Kowe wis tau weruh kanker darah putih? Ayo. Kuwi istilah anyar kuwi. Oh iya, kuwi ya nyemelangi. Heeh. Ha ta? Biyen mung masuk angin mumet dase. Iya. Saiki wis werna-werna. Iya. Ngono ya, Gong. Wah, tenan wis. Sing jeneng stroke kuwi ya nyemelangi. Iya, ya pancen bener. Mula wajibe sehat. Iya, urip ki dienggo sing sehat. Urip dienggo sehat, rasa dienggo werna-werna. Iya. Lantaraning sehat ki werna-werna. Olahraga kebangetan ya iso dadiran patine. Oh. Biyayi umur 50 munggah ke olahraga ora kena nyengka. Paling mung mlayu-mlayu utawa mlaku-mlaku, gerak jalan mlaku cepat. Ya, waton metu kringete. Umur 25 nyengka le olahraga, jantunge ora kuat, mati dadakan pirang-pirang. Ngono ya, Gong. Ah iya. Guyu ki olahraga. Oh. Aku ki nek mumet nanggap wong kenthir lho. Oh. Nang ngendi? Nang omah yakin aku ora goroh. Kok to? Kanggo golek guyu. Kira-kira kancaku sing iso gawe guyu aku tak celuk, tak undang ning omah, tak tanggap, tak jak omong-omongan. Engko nek aku wis kepingkel-pingkel ki rasane pikiran fresh, awak ya enteng. Oh. Heeh to. Wong wis weruh bojoku mumet meneh. Lah kok iso kaya ngono? Ha piye to wong wis tak omongi aja lemu-lemu. Ha kok mangan ya ngawur jan apa-apa dituku mlegendong.
Mongko bojo lemu ki anggere turu miring dledek kabeh. Dledek piye mau? Kowe ora percaya asli tekan. Ayo, sing lemu rak do mesem-mesem to. Tenan anggere turu miring wetenge gedhe mesti melorot kabeh pletre. Heeh. Weteng ya liyane barang. Ayo. Lengen barang ya iso ndledek digedheleke ngono ki iso amoh kabeh. Ha iya. Sing ramping sing apik. Sing iso ngrawat awak. Ha iya. Mergo anane wong lanang tumindak sing ora apik iki janjane ora salah wong lanang tok. Lho, aja ngono lho kok iki rembugan sing penting. Ngene, Tru. Wong wedok nek nang omah ora iso masak, ora iso dandan. Lho, kuwi marayak ora apik. Mula wong wedok dianjurke iso masak, iso dandan. Heeh to. Mencing lanang ki tansah tresna. Oh, bojoku wis durung dianak nganti dianak seprene isih ayu. Lho, kuwi ngono kuwi. Bareng dianak glombrot ya wis. Heeh. Menganggo ondrok tok. Mlaku ngalor kidul ora adus, rambuté awul-awulan. Wong lanang lek seneng saka ngendi? Oh, ngono ya, Kong. Iya kudu iso masak. Masak ming jangan bening tok. Ya wis. Ming banyu kae uyah kae moto cempluki tahu. Ngono kon mangan bendina ya modar. Ya bener ya, Kong. Kudu iso oseng-oseng, kudu iso gawe pecel, kudu iso jangan lombok lan sak piturute. Dadi wong lanang dahar nang omah ki wingi wis masak jangan bening saiki dioseng-osengke lho. Mas oseng-oseng remplo ati umpamane. Waduh. Mangan ya telap-telep. Wong lanang jajan ning jaba, jajan ning warung, heeh. Tekan omah dunek-unekke. Monggo sing wedok ora iso masak, aja salahke. Oh iya ya. Kaya aku berarti keprok entang karo bojoku. Mergane ngopo? Ameng perkara bojoku masak sop, tak icipi. Heeh. Monggo ya ora enak ning mergo aku kepengin gawe atine bojoku marem aku piye Mas? Enak jos aku ya. Ngentekke sak piring karo tak ampet kae jane arep muntah. Oh. Heeh to. Kedua masak oseng-oseng. Heeh. Dikon ngicipi mongko rasane ra karo-karuan supaya gawe mareme ngatine bojoku tak emplok ya wujus enak tenan. Wah, masak ki ora kaya kowe. Jane rasane mbok walah ora karo-karuan. Ning men bojoku marem. Sing ketelu masak gule. Heeh. Dicipi Mas. Tak icipi. Enak tenan kok. Tutuk entong. Tok, rung tak bumboni kok muni enak. Awe jeneng ngapusi ning keblengkong ngono kuwi. Ha iso. Rengane gawe marem bojoku ning mbul kekonangan le apus-apus aku. Ya isa-isane nglakoni ora. Heeh. Ya kabeh digawe sing sak tundha, sak bilik-bilik. Sak bilik pira? Lho. Kok sak bilik pira iki piye ora? Satu sak bilik iki sing adil, sing sak traju. Sampeyan ya iso ngladeni Kang Garwa. Terus bojomu ya iso ngladeni karo kowe, kuwi rumah tanggane bakal apik. Ngono ya, Tru? Ah iya. Ora kena menang-menangan. Ning dalam rumah tangga iku kudu sing sak traju, sak bobot. Ah iya ya kudu ngono. Heeh. Ya ora yo karo tetembangan sing kepenak. Ayo. Karo tetembangan sing ngaturke para lenggah, ngaturke para pamirsa, iki uga isih di streaming. Edan, Tru. Wah, luar biasa iki. Apa? Barang gara-gara sing nonton streaming suda. Ha iya. Kaget aku rek tak kira mundak akeh ora. Iya saya bengi ana sing ngantuk, ana sing kesel, ana sing kentekan kuota. Ha iya kuwi sing nyemelangi sing kentekan kotang kuwi. Apa? Kentekan kotang. Kuota kok kotang. Nggo ndekep sirahmu kuwi apa piye? Oh kuota to, kuota kok krungu kotang. Oh budek ora. Oh kupinge iki ora iso di kuota iki apa, Gong? Kuota iki ya kuota Yogyakarta. Kuota Surakarta. Kuota iki kuwi lho, paketan. Oh ya urung teko kok. Mangke Pak Pos teko, paketane teko. Tuku paketan iki tuku pulsa kuwi. Ora ngomong kaya pulsa. Lho. Nesu kan. Ora ngomong ke pulsa, aku sengit karo bakul pulsa. Lho, kok sengit? Tuku larang-larang tanpa didoli apa-apa. Lho,
Kok iso? Aku ki ngenteni setengah dina. Lho kok Pak Bagong mboten kondur-kondur. Lah kula niku tuku pulsa ra didoli e. Lho, pun masuk. Masuk mana aku ya? Maksudnya mlebu ning HP-mu kowe tuku pira? 100. 100 ki tumrap aku oke lho, Rek. Ah iya. Ora didoli blas. Wis mau tak gawake tas kresek. Pulsa kok gawa tak kresek iki cara ngendi ra? Pulsa iki tanpa kelihatan tapi itu berupa zat. Bareng yo ngawur. Zat-zat apa? Aku jeneng ngedongke ya angel ya. Pulsa kuwi tuku 100 terus engko ditulis nomormu terus dilebokke ning HP-mu. Engko HP-mu ngerti-ngerti iso nggo telepon, iso nggo paketan internet. Ngono. Oh, dadi ora didoli ta? Ora. Iwas tak tunggone setunggal dina. Ya mulane sok sinau, sok maca buku kok. Tak tonyo kowe malah. Lho, kok ditonyoi ngapa? Aku iki ngerti aku iso maca apa? Kok kon maca buku, aku ki nek maca buku ki men gleleng e. Aku ning ngarepan kae sok maca koran. Aku ki men go action e. Oh. Nek gawe wong liwat aku terus tutupan koran. Oh, gayane maca wingi dilokke karo cah cilik. Wah, lek Bagong gleleng lek maca koran kuwale. Maca koran kuwale kaya. Aku kaya gleleng ngono kok. Ora iso maca koran ki tulisane kuwale jebulno. Wah, isinku kepati-pati. Dilokke cah cilik ya. Ya, nembang rek ya. Sing kepenak ya, Tru? Ya. Ngaturke tembang apa sing kepenak? Aku tak nyuwun jineman uler kambang. Ya. Pelok, Tru. Wah, ya. Sing kepareng nyekar nyuwun suarane Mbak Ika Suhesti. Oh iya. Aku tahu krungu panjenengane rengeng-rengeng pelok barang dek jaman latihan biyen kae. Wah, jebul suarane ya apik. Heeh. Suarane wis kondang apik. Wah, kurang ajar tenan kok. Ngopo, Gong? Wis ausenge tenan. Lek gaweke panas durung tak ombe wis klebon kepek. Oh. Marat nang. Ayo ora dikekke ngisor debong ndak klebon kepek. Ki menungsane. Motor kowe. Duncalke nganggo sendok. Mena. Ombene ya, Tru. Ora apa-apa. Mlebon kewan ki ora kepek ki ora ngracuni ora apa-apa. Heeh. Aku wis kulino. Ha iya. Wis kulino wis. Malah gede. Ha iya. Ya. Nano neno. Mangga Mbak Ika. Jarawa tirta wiji lengang kosong Iku jenenge pilek. Mangga. Mereka sembatane
ketong gendung pinjal matur nuwun iki mau aku ki nek muni uler kambang apa sinom apa kutut manggung wong tuwa kaya aku wis cukup. Iya. Ngendi kowe terus aku? Heeh. Ki mau tak waca lumantar WA ana sing saka Papua rek. Papua? Heeh. Malah kirim tulisan akeh banget salam dienggo keluargaku. Engko gek sedulurmu terus mbok menawa ning nyambut gawe ini kok ning Papua. Ana ora? Ya paling kono kelingan ora awake dhewe, ning awake dhewe sing ki Mas Triyanto Haryono dari Jayapura, Papua. Wah, ya. Kirim salam dienggo kulawargaku, ibuku lan kabeh kulawargane almarhum Ki Suparman. Kowe gene anake anu, Tru. Apa jenenge? Bintang film. Iki bapakku wak karep dasmu. Hah? Suparman. Ning nganggo cawet ning jaba. Wah. Era Superman, kuwi bapakku Suparman. Katoke jero ning jero. Oh ya wis. Tak kira nek kuwi ora cetha omonganmu. Nyuwun apa, Truk? Iki nyuwun lagu Sesideman. Sesideman? Iya. Diaturake sapa sing kepareng ngaturake? Nyuwun suarane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Sesideman. Mbak Ayu ki sing ngendi? Sing nganggo kacamata. Ya. Monggo Mbak Ayu dipun aturaken lagu Sesideman. Karyane sapa, Gong? Karyane Bapak Haji Sukron Suwondo saka Blitar. Ya, Pepunden Dalang. Heeh. Kowe kala-kala ya gawe lagu kok men. Iso dingerteni karo piyai akeh. Lho nek diunekke karo kanca dalang, iki lagu karyane Ki Sena Nugroho ngono ora gleleng. Siap. Ya. Tak ngarang sonek Prai. Rencana arep gawe lagu apa? Endahing Parangkusuma. Oh iya. Padha guyu to. Parangkusuma ki endah lho, Tru. Iya. Kono ki apa jenenge iki wisata pantai. Iya, ane kok do gumujeng. Amargane ana oknum-oknum sing menyalahgunakan dadi Parangkusuma ki apa jenenge identik dengan kejelekan padahal itu bagus. Iya. Wah ya apik lho nek gelem garap kuwi apik lho, Gong. Oh tenan. Ya kuwatir lak tulise sesuk. Ya mesti viral. Heeh. Saka kutha Yoja mangidul parane. Wah, apik iki coba terus dipraktek. Tekan DPR kudu mbayar sakanane. Aja kuwatir, Cok. Aja kuwatir. Ngidul meneh tumuli menggok ngulon. Apa sebabe kok ngulon nang ngidul barang tritis. Reting ngulon terus ndronjong tekan lapangan. Kono gayeng banget pandak malam Jumat Kliwon. Ya kanca do mlaku-mlaku padha ziarah ning Parangkusuma. Kae apa? Aku dhewe ya ora ngerti. Kok do jejer-jejer apike yo diparani. Bagong lah. Bareng tak parani ku lho jebul tanggaku. Ngono iso kaget lho, wut tanggaku. Ayo. Diaturke Mbak Ayu Sesideman. Kowe hafal ya, Gong.
Aku ki tim peniti priksa. Wo. Aku nek ndono ming tukang ngitungi. Karo wedangan karo ngitungi. Isih ana akeh Braja Denta, Braja Musti, Braja Lamatan, Braja Wikalpa lan uga Kala Bendana. Piranganing kadang-kadangmu iki mau apa uga wis nyarujuki lan apa uga wis mathuk kelawan apa kang dadi penemune Si Harimbi putuku nggone bakal jemenake Garukaca negara ing Pringgodani. Kulup putuku bocah ayu Harimbi. Miatangening kalangguan agar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripasama imbal wacana kasarung mlajar-mlajar nenggih kandhanging Sang Harimbi niki Sang Kala Bendana ing mantur minggah dhateng negari Pringgodani karya kagiat kang samya mulat nyaplangening kalangguan aklar mandan moncal Aku Sejo Wayu. Anggro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaluduk kuntur ketup tumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara Kala Bendana sowan tanpa tinimbal ana wigati apa nggir Aku sing Wayu aja dadi kagete kakimu. Aku arep matur kersane Mbak Yu Harimbi lelakon sing tak ngerteni ana ing Gragati dulu ya ing Permalang. Nalika semono aku sak pejago karo Kakang Brajadeja karo Kakang Braja Musti. Jroning atiku ora graita apa-apa ning kaget bareng Kakang Brajadeja paring jamu karo aku karo Kakang Braja Musti. Nek dheweke ora nyarujuki jumenengane Si Gatotkaca dadi ratu ning Pringgodani, malah dianggep Kakang Mbok Ayu Harimbi wong wadon ingkang terak pacak trajang berbatang wani ngungkuli marang panguasane Kakang Brajadeja sing mestine dheweke ketok warisan negara Pringgodani ning Mbak Yu Harimbi malah jumenengake anakmu lanang Si Gatotkaca. Dikira sampeyan sing arep ngrebut kamukten negara Pringgodani lan gawe seksarane kadang-kadangmu braja kabeh Bayu. gunjang kancing langit kelap-lapaten berkin sanging risang mawe gandrum wah caedan Antasena bebarung sinak matur ngersaning bapak matur ngersaning ibu ya ana apa nalika semono aku nunggu Kakang Garukaca nggone nglakoni tapa dumadakan tanpa ngerti sangkan parane katon ora silih paningal mbuh apa sebabe Kakang Garukaca digawa karo Paman Brajamusti. Aku arep ora kuwagang merga Paman Brajamusti ngambah Dirgantara. Ibu Harimbi perkara iki mangsa bara marang Ibu Harimbi tak pasrahake perkara iki Ibu Harimbi.
kahanggro sesumbar Indo bumi gunjing kumaluduk Kumaluduk guntur ketuk lumimbak banyu kanggo mambang Brojo Denta Brojo Musti tak anggap kowe wong sing jirih getih wedi mati yen pancen kowe ora nrimakake nggonku duwe karep jumenengake anakku lanang aja bocah wingi sore sing mbok gendak sikara nanging aku yen pancen kedunungan luput-lupute kabeh menyang Arimbi nanging teko kowe malah bakal tumindak ora prayoga karo anakku Gatotkaca Brojo Denta Brojo Musti nek nganti cilik babak kulite anakku gedhe neng apa-apa aku ora bakal itung-itungan kowe karo aku sedulur mbuh mengko dadine saka kelakuanmu Brojo Denta karo Brojo Musti nganti wang tabeting manungsaning Arimbi wujud kaya mengkene ning mesti nek aku ora bakal bali kaya wujud kaya mengkene meneh ning mergo saka gedhoamu Batobat tak jujuk permalang yen nganti ana apa-apa karo Gatotkaca ijole nyawamu sak kloron Wisraya Indiyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Panca Bayu Paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman ya Gatotkaca ndak tampa pangestu ning pamanmu wae tampanana kula wendika jimat paripin dayana ning kasantosan paman Brojo Musti bekti kula kunjuk ya Gatut ndak tampa wonten menapa tanpa taliwara ingkang putra dipun boyong wonten ing Kadipaten Permalang inggih wonten ing Glagah tinulu menika paman Gatut wonten dawuh anane tak boyong marang Permalang kene sayekti sejatine Blokasuta wae ora tak tutup-tutupi niate pamanmu Brojo Denta apa sing dadi lekase Mbak Yuku Arimbi ya ibumu nggone njenengake kowe marang Pringgondani aku ora mathuk aku ora gathuk lan aku ora nayogyani kanthi dasar apa aku ora nayogyani siji kowe ora diwenang tumraping negara ing Pringgondani. Yen nadyan kowe turasing Prabu Trembuka ana getih gedhing Prabu Trembuka nanging kowe elinga. Kowe iki metu saka Mbak Yu Arimbi, ibumu kuwi anak Prabu Trembuka ing metu wadon. Ora duwe warisan tumraping negara ing Pringgondani. Kuwi dasar tata kaprajan sing ora bisa diterjang dening sapa wae. Angka loro tak anggep ibumu ki wong deksura ing patrap. Tak anggep ibumu ki wong sing ora ngerti karo kulawarga. Aku ngerti gedhoane mbokmu nggone njenengake kowe mergo banget nggone kabondo rasa tresna karo Werkudara ya bapakmu. Nganti dheweke mentala ngurbanake adi-adine ora iso mukti ning Pringgondani. Negara tinggalane wong tuaku dikakai dening mbokmu. Supaya kamukten derajat pangkat lan kabeh isen-isening praja dari darbeking para Pandhawa.
kabeh mau ora bakal iso diselaki. Jernyatane ibumu ya mbokmu Arimbi kuwi dadi bojone Werkudara. Ora bakal ana ing ngatasé wong wadon iso ngolak-alik karo uripe wong lanang. Sing bener ki wong lanang sing iso ngolak-alik karo uripe wong wadon. Mula ora usah dadak nganggo karti sampeka sing werna-werna. Niate mbokmu mau pancen niat sing jahat. Niat sing kebegan angkara sarta niat sing bakal duwe kekarepan ngukup negara ing Pringgondani. Mula wektu dina iki yen nganti kowe kelakon lungguh dambar kepraboning Pringgondani padha karo kowe nyengsarakake marang pamanmu. Padha karo kowe gawe sengsarane uripe paman-pamanmu, Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Tan wurunga suwe utawa wektu ingkang cendhak aku mesti bakal sumingkir saka negara Pringgondani. Merga Pringgondani tan wurunga tata lair dilungguhi Gatotkaca nanging batin bakal dikukup dening Pandhawa. Kata tian Gatotkaca tinon mapakaraka suta tekapira tresna Parta maneher saktine ra ing jaran wang-wang semunggar cita paman upamya pangandikanipun paman Brajadenta menika sedaya kapenggalih leres. Kula mboten badhe wantun nglepataken dhateng jengandika paman. Samangke mboten wonten niat ceceking raos kula. Kula kepingin dados Nalindra, namung jejeripun kula menika anak. Ingkang kepingin mikul dhuwur mendem jero kaliyan tiyang sepuh, kula mboten wantun handhuwa dhateng pamanipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun nyelaki dhateng kewajiban kula minangka dados putra ingkang kedah ngestu padha dawuhing tiyang sepuh. Namung gandeng wonten perkawis ingkang kados mekaten, paman. Kula mangke badhe matur kaliyan Kanjeng Ibu menawi paman Brajadenta kepareng lenggah dampar kepraboning Pringgondani, sumangga kula tangan caosaken tangan kula kekalih. Kula mboten gadhahi niat dados Nalindra. Kula mboten gadhahi niat badhe ngukup kepraboning Pringgondani. Tuwin kula mboten badhe gadhahi niat nyengsarakaken dhateng sedaya paman-paman kula, tiyang sepuh kula kadang braja. Mula ingkang saking menika kula aturi ambundeli aturipun ingkang putra ing Pringgondani. Kula mboten badhe niat dados Nalindra, kula mboten kepengin nyengsarakaken pepundhen kula kadang braja. Miwah kula mboten badhe ngukup negari Pringgondani. Menika ingkang saged kula aturaken paman. Kabeh sing mbok ucapake ana ing ngersaning pamanmu bumi langit nekseni. Nanging apa kira-kira kabeh sing mbok ucapake mau tandhes tekaning batin. Gatot mokal kelakone wong kang bakal antuk kanugrahan wujuding derajat pangkat tuwin bondo donya. Wong mau wegah nampa kuwi 1001 sing dumadya ning jagat. Apa kowe klebu ewoning wong sing ora gelem nampa derajat lan pangkat? Sing jeneng ati karo lati kuwi kudu makarti. Nanging tak sawang blegermu kuwi isih menungso, tur dasare kowe durung umur. Ucapmu parandene kaya wong wis keladuk yuswa. Mula bab perkara iki sithik nggonku kumandel marang kabeh ature Gatotkaca. Keparipun paman kados pundi? Wis arembug karo pamanmu Brajamusti. Aku iso nampa ucapmu lamun kowe kudu tekaning pati merga yen kowe isih urip Kakang Mbok Arimbi mesti bakal jumenengake lan mesti mbudidaya kowe supaya dadi ratu.
utawi menika dados pemarem penggalih paduka paman tuwin menika dados srana kumandel kapitadosanipun paman Brajadanta. Gatotkaca gesang menika namung peparingipun ingkang murba jagat. Kula mboten badhe kepengin urip nanging gandeng kula sampun dipun paringi gesang. Kula namung saderma nglampahi ewadene pejah kula saking tanganipun paman Brajadanta. Awan monggo kula aturi murba masesa dhateng gesangipun Gatotkaca. Menika kene Arya Pratandha bilih anggen kula matur menika lair terusing batin. Waladal. Ikhlas karo patimu, boten ikhlas sabab menapa. Brajamusi wis dadi niate awake dhewe Gatotkaca wis pasrah kaya ngene. Mung sumangga Kakang Brajadanta. Bat-obat iblis lanat menungso ratanan. Mati dereng kang aripi. Gatotkaca, sing tak jaluk kowe iki duwe jiwa kang prawiran. Aja dupe sing oman-oman karo kowe iki pamanmu dhewe banjur kowe pasrah bongkokan kaya ngono. Kula teguh timbul rasamu. Kowe arep dadi ratu lho, Ger. Kowe ngayomi sagambara kawula sak negara Pringgondani. Yen ringkeh batinmu kaya mengono kowe banjur kaya ngapa kanane negara Pringgondani. Tak belani Gatotkaca, tak belani. Kakang Mbok Ayu Arimbi Brajadanta piye? Lah kok dadi wujud kaya mengkono merga saka pokal gawemu. Patobat. Aku wani mbibiti kudu wani ngrampungi perkarane. Pancen tak akoni aku duwe niat jemrake Kaca. Nanging kabeh ora saka gunemamu to. Merga kowe wis tau janji karo aku yen to masrahke negara Pringgondani marang Purbawasisane Arimbi. Lah kok saiki blereng mripatmu? Kowe melek marang Kamukten, kowe blereng marang bondo donya Patobat. Cangkemmu mencra-mencre Brajadanta. Pancen tak dadi niate Brajadanta mati dening ora dekate dayan. Sambat to. Ora nyono jebul isih duwe kaprawiran kowe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ora mokal winelek daya kawijayan karo Kanjeng Rama sawarga. Yo, ora tekan semene niate Brajadanta liya dina mesti bakal tak baleni kekarepaning Brajadanta. Kakang Mbok Ayu Arimbi, Braja Musti. Ya, aku adimu. Patobat. Kowe sawijining buta sing ora duwe nalar. Kowe ora iso ngulur budi ngasah kadewasan. Lire piye sampeyan ngendika kaya ngono, Braja Musti? Wiwit sawarga Prabu Trembaka kuwi wujud diyu, wujud raseksa. Nang apa kok ora kelingan? Prabu Trembaka banget kerem nggone ngangsu kawuh karo Prabu Pandhu Dewayana. Mula jeneng mung kaya Prabu Trembaka kuwi dianggep siswaning Prabu Pandhu.
Apa to sababe Prabu Trembaka nggone tresna karo Prabu Pandhu merga Prabu Pandhu kuwi wujuding Nalendra ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Wujuding Nalendra ingkang bener becik kaya ming Prabu Pandhu Dewayana sawarga. Iya. Mula ora aneh yen to anak-anake Prabu Trembaka kuwi diwulang bab kautaman, bab kasatriyan. Wis kondang kaloka negara Pringgondani kuwi nadyan papan dununging para raseksa. Nanging para buta ingkang ngambek utama, hambek bener, ora ana buta ingkang watak angkara budi candala. Kowe karepaning Kanjeng Rama tobat lah kok bisa temen kowe gawe rusak penggalihing wong tuamu sing wis ora ana. Lan pakarti sing kaya mengkono Brajamusti apa kowe ora eman? Apa kowe ora eman? Kanjeng Rama mosek ning swarga merga ora jenak penggalihing. Ya ngono pipakartine anak-anake sing padha blereng derajat pangkat, sing padha blereng branda donya Brajamusti. Wah, ta. Kakang Mbok kaya mlaku ing wanci peteng babak obor sastra biar padhang trawangan. Ora ngira babar pisan jebul wis kalimput laku ning Brajamusti. Tobat syukur. Yen to kowe isih diparingi eling karo sing gawe jagat. Ya, aku nyuwun pangapura. Ora dadi ngopo waton kowe eling Prawadasina Brajamusti, Kakang Mbok. Wiwit dina iki aku prasetya ora duwe niat bakal ngagru-agru ngogreh-ogreh Gatotkaca tur dasare aku dadi kelingan biyen tau sumpah karo Kakang Mbok Arimbi ana ngareping kunarepaning Kakang Arimba. Kaya ngapa dosa ingkang bakal tak sandang yen to aku wani nerjang kelawan sumpahku. Mula wektu dina iki wis ben aku ora bakal mailu Kakang Brajadenta yen mbok apura kepareng aku tak nyengkuyung jemenengane Gatotkaca. Tobat adikku adikku. Syukur Brajamusti yen to pancen kaya mengkono. Aturmu bisa nyirep marang kamurkaning Arimbi. Iya, Kakang Mbok aku nyuwun pangapura. Ayo manunggal ning praja ing Pringgondani. Neksenana anakmu lanang Gatotkaca. Ayo Kakang Mbok tak dherekake Kakang Mbok. Laruta saking Kutha Sang Kurukula Kenamutusa Sang Sri wis katon sirep lelakon sing tumanduk ning Projeng Pringgondani. Inggih Kanjeng Eyang sedaya sampun katingal padhang. Ya mung emane Brajadenta ora katon. Mbok menawi kedah mekaten lampan kedah sinandhang dening kulawarga kadang braja. Ya wis, ora dadi ngopo. Ing wigati
Poneyang ingkang pinasrahan jumenengake si Gatotkaca. Inggih kula borongaken dhateng Kanjeng Eyang. Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Eyang. Wis madhep mantep sing dadi tekadmu. Gandeng tiyang sepuh kula ingkang paring dawuh. Kados menapa kemawon badhe kula lampahi Kanjeng Eyang. Bagus. Wong dadi ratu kuwi ora gampang. Ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu ki wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi nang pundhaking ratu. Yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Nggih. Sira dadi Nalindra ora kok mung kebegan pangkat derajat kanalindran nanging sumurupa. Luwih wigati lamun kita dadi Nalindra negara Pringgondani kabeh para-para ingkang samya mapan ana ing negara Pringgondani ora ngomongake jamak lumrahing titah. Nadyan satu kewan wajib sira ayomi merga kabeh mapan ana ing projing Pringgondani. Diistaken dawuh. Aja bedak-bedake ing padha mapan ana ing Kutagara lan kemapan ana ing Parden apa dene Karang Pradisan. Kabeh kudu sak traju lan sak bobot. Aja nganti dadi rasananing para kawula. Jinengku Nalindra ing Pringgondani wong kang ban cindhe ban ciladan tembung iki mau sing kirana. Nggih, wis tak kendhawuh. Ana ing tata kaprajan sinebut sama beda dana denda. Kula sampun tanggap pangandika paduka Kanjeng Hyang. Lenggao dampar tak biyawarake mring sagung para kang padha rawuh. Yen to wektu dina iki negara Pringgondani ambabar jagat anyar diasta dening Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan Kanjeng Hyang. Ibu kula nyuwun pangestu. Iya Gatotkaca. Kanjeng Rama Kyai kula nyuwun pangestu. Yo. Wah. Sawise dadi ratu aja lali marang kasatriyanmu lan kewajiban. Nadyan kowe dadi ratu tetep minangka dadi kasatriyaning Praja Ngamarta. Istaken dawuh Kanjeng Rama Kyai. Apa ingkang aturake mau sayekti bundelana ning atimu ya nggih ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Kulup Gatotkaca. Awakmu Puntadewa mung bisa paring pangestu marang sira kulup muga-muga tansah langgeng lan jaya-jaya. Kalukengrat Anjayeng Bawana Nalindring Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Nggih. Ngestaken dawuh Wa Prabu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi jimat. Gatotkaca wonten timbalan. Tentrem lan oraning negara mana ning pundhaking Nalindra. Mula jroning netepi kewajiban kelawan kulawarga kudu sak bobot. Nggih. Nadyan kulawarga duwe kelumputan aja nganti ninggal. Marang darmaning ratu kudu pinatrepan denda sak bobot kelawan kelumputane. Semono uga nadyan kawula, mung kawula cilik nanging labuh tumraping negara. Paring ana ganjaran ingkang sakmurwat kelawan labuhane. Nggih, ngestaken dawuh. Ya. Petruk eneng ngopo mlayu-mlayu? Matur Prabu Anom Gatotkaca. Ya Petruk eneng ngopo? Jan bareng lenggah dampar kaya baguse. Nganggo rompi barang. Adem napa? Iya. Mripat diculek ora? Petruk aja sembrono, aku lagi dadi ratu, sedhilo aja dadak sembrono. Oh nggih. Jane pun rada suwe iki. Ya. Matur Ndara Gatotkaca. Ya. Geger Jawi. Geger ning opo? Mboten pangling, mboten kanthi kanyono-nyono lah kok sambung rapete apa Jawi? Kula niku ya gumun. Lah kok Nalindra ing Traju Tresna Prabu Setija Bama Narakasura.
gawe ontran-ontran sak jawining negaring Pringgondani sajake kok kaya ora mathuk, ora gathuk sampeyan dadi ratu. Tatkala narepa Kresna Tantulasa amengko Sang Dyah Utama Setija wonten timbalan. Lah kok dadi kaget penggaling Purnama bareng Petruk sowan. Ana wong kang gawe ontran-ontran ing sak jabaning negara ing Pringgondani. Petruk matur nalindring Traju Trisna Prabu Setija Boma Narakasura. Apa bener ngono? Iya. Ayo wangsulan. Iya saestu Rama. Lho kok sik to? Yen tenan kuwi niatmu apa, karepmu piye coba aku tak takon. Iki ora ana sambung rapete karo negara ing Traju Trisna. Iki ora ana sambung rapete karo kamuktening anakku lanang Setija Boma Narakasura. Lah kok dadi kowe gawe geger? Iki niatmu piye? Karepmu piye coba? Yen kowe arep niat gawe geger negara ing Pringgondani, mungsuhmu dudu sapa-sapa, ning wong tuamu dhewe tinimbang aku weruh. Kowe diwirang-wirangke karo wong liya, luwung kowe sing tak wirang-wirangke. Inggih. Inggih Rama. Estunipun menapa ing sampun lampahi menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Lho. Dudu karepmu dhewe piye? Manah kula menika kados dipun tetangi. Awit sasampunipun kula sowan dhateng negaring Astina. Nalika semanten Hyang Begawan Durna paring dawuh. Bilih Kanjeng Rama menika mboten tresna kaliyan kula. Kula menika kados dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama ing Ndrawati. Rama tansah netepi dhateng kewajiban supe dhateng kulawarga. Sareng kula pitang-pitang jebul pinanggihipun nyata leres Rama menika mboten nate tuwi dhateng karjanipun putra, kawilujenganipun ing putra. Pendak dinten boten enjing, boten siang, boten sonten, malah ing wanci ratri hanggung sinekepan kaliyan para Pandhawa. Manah kula menika mboten kok lajeng kula kepengin ngogreh-ogreh Yayi Garukaca mboten, namung kepengin ngemutaken dhateng Paduka Kanjeng Rama. Mbok inggih. Rama menika netepi dhateng nalindra ingkang adil lan wicaksana. Adilipun antawisipun kewajibanan kulawarga kedah satraju, wicaksananipun Rama menika kedah nglenggahi minangka dados sudarma ingkang tresna dhateng putra-putra lan kulawarga panjenengan. Ing mekaten kula mboten gadahi sloga ingkang kados mekaten Kanjeng Rama. Welah dalah. Tijo wonten timbalan. Akeh wong kang padha mestani yen to wong Ngastina kuwi kedung-kedunge wong goroh. Ngastina kuwi papandune wong culika, Ngastina kuwi papane wong julik. Iki. Coba to petungen, sapa wae sing wis didu karo wong Ngastina? Pancen pinter nggone ngolah ukara meranata basa supaya iso gawe malih paningale wong sak kang nampa pangendikaning wong-wong Ngastina. Kaya kowe. Iki. Dianggep kowe ki wong kurang petung, dianggep kowe wong kurang pinter, wekasan kowe disusupi nganggo tembunge Begawan Durna. Wekasan kowe malih paningal. Coba to saiki aku tak takon, nek nganti kowe kelakon ngamuk ning Pringgondani, terus kowe adu arep karo aku, nganti kelakon dumadi pecah perang antaraning Setija lan Kresna. Kowe nuruti marang hardaning kanepsonmu, aku ngreksa marang derajat lan pangkating Nata Ndrawati, nganti campuh perang gedhe. Terus sing keplok-keplok wong Ngastina, sing seneng-seneng wong Ngastina. Apa ngono kuwi ra jeneng padha ngarani nek Setija kuwi wong bodho. Setija kuwi ratu sing ora ngerti sarta ora bisa ngulir budi. Inggih.
Mula sesuk meneh nek apa-apa ki petungen nganggo nalar sing ganep digelar, digulung tuna lan batine. Aja kesluru tembung sing kleru wekasan buntu dalane. Inggih, Kanjeng Rama. Lah iya. Lah Begawan Durna kok tak percaya? Pun Rama sing padha-padha karo Begawan Durna kuwi padha-padha pujang pujangga. Durna kuwi pujanggane wong Astina, aku ki pujanggane wong Pandhawa. Aku kuwi sithik wae ora tau percaya karo Begawan Durna. Arep adadiku Pandhawa do percaya ning Kresna kuwi ora nate percaya karo Begawan Durna. Mula aku tansah mepalangi para Pandhawa caket karo Begawan Durna. Lah kok dadi kowe sing ora tau srawung karo Durna kok diomongi kaya ngono kok percaya? Inggih. Ayo bali. Nggih staken dawuh. Bali. Sesuk meneh aja gampang kebrongot. Atimu aja gampang nuruti mubal babaling karepsanmu. Mengko ndak kleru dalane, nek wis kleru dalane kowe dhewe sing getun Setijo. Niki nyuwun pamit Kanjeng Rama. Ora kasembadan niatku nggonku bendrek-bendrekke wong Traju Tresna karo wong Darawati. Nadyan wis dibantu karo tembunge Begawan Durna ning sajake durung titiwancine ketekan sedyaning pancat nyono ya amuk dhewe kane atiku. Kudara pancat nyono ya. Kowe gelayaran ning kene nggo wadyabala pirang-pirang. Ratu Gusti wis bali. Isih nuruti karo karmu ora minggat jejeki cangkemmu agak-agak. Enggak ngoho. Kok enggak ngo. Yayah Griwa, teko-teko nyokot gula akan. Kakak ora. Wah, Bali yo karo patemu. Arep bakal Bali. Samadangi jagat tuk mungup-ungup aneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Yo Semar. Kang putra wis kasembadan. Lelampahan sedalu natas pun paripurna wit purwa madya wusananipun rancak lancar nir ing sambikala. Semantun ugi menapa dipun kersaken para priyagung pepunden minisepuh mitra kawruh kula sing lenggah wonten ing siluk setunggalan kalih. Anggenipun sampun merti dusun benjang sageta nampa barokah ingkang langkung tinimbang ingkang sampun. Ya, kuwi sing dikarepke nggih. Lan kula ugi nyuwun pangapunten lawon lepat anggenipun babar cariyos sedalu. Jernyatanipun cariyos ringgit menika namung kinarya tepa palupi ingkang sae monggo dipun pendhet ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Ya Semar. Purnaning gati sura sudira jayane ingkang ratsu bradhat kami kula Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Suminten yasa pendhapa. Cekap semanten crita kula dalu punika menawi wonten lepat kula pribadi lan sak kanca nyuwun pangapura Ndara.